Senopati. Senopati Yogyakarta wis mundur kabeh. Ning ije ana siji Senopati Siluman Silugonggo. Ayo, don tulung gendhe. Ya apa neng? Iki dadi apa neng? Aku asine ora mentolong. Aku mau dadekno apa rek kok. Lah dadi apa? Lah ra kemana dapukane. Lah terus kowe dadi apa? Ya karepmu karo sing bayari kowe. Lah iki gayan ngene kabeh iki. Lah sing ora sapa nek tramplak ngene iki. Iki ra sapa iki? Ya iki nggone suhan. Iku sak kecekret anggone kabeh. Ora ngono, karepmu kowe iki lho dadi apa ngomong. Kiri-kiri peneh aku. Umume iki nek nganggo ngene iki jangan nganggo rambut ta, Tro. Gatel tak dilekno. Oh, watre ra omong. Kok iso kaya gedhoyo ditaleni. Damar mancung cinupet. Kaos hiburan. Kaos hiburan. Kowe meneng jajal ben omong. Iya, Mas. Kowe kabeh bekakas sapa iki? Akeh arek. Iso mi bekakas sapa kowe? Aku Senopati Duta Pamungkas. Ana ing negaraku. Negara Argo Jembangan. Argo Jembangan. Argo Pura. Kowe mau sapa jenengmu? Senopati Indropati. Indropati? Ya, pangkatmu Senopati. Aku sanduring wong sing do mlayu kabeh. Terus karepmu kowe nemoni aku arep apa? Arep bon aku arep bayari lho. Sirahe bareng ana ngene malah kaya nyubi teletong. Aku ora kajen iki. Karepmu yo arep apa? Iki arep apa? Aku ora naripake kadang-kadangku kabeh padha mlayu. Mula saka iku wiwit dina iku uga kowe gelem bali ana ing nggonamu. Nggonamu di negaraku iki. Negarane sing mbok nggoni. Lah yo jenenge Tanjung Sari. Tanjung Sari. Oh, Tanjung Sari yo, bisane mogol iku. Tanjung Anom, Tanjung Anom. Nantang lho. Iya. Pancen kita tantang, gol mogol. Kowe nantang aku? Ya. Nek kowe nantang aku, nek kowe ora tak jak meneh kowe arep piye? Aku yo nganggur gak ngetubrak. Lah, ora ceritane iku aku. Ora nganggo apa jenenge? Ojo ngenyek aku lho. Ora ngenyek. Ora paten iki. Rodok nek iso kaya tikus delik. Nanti kowe iki termasuk Senopati Kang Pungasan. Kang Pungasan sing Purbawasesa ana aku. Mula iki aja guyon iki serius. Ono